Cil. Apa? Ndase kaya sapi, awake kaya sapi, buntute kaya sapi, tapi duduk sapi. Apakah itu? Anu, truk. Salah. Anu apa ki? Sapi mencolot. Salah. Apa, Pak? Apa beda sih? Gak iso. Gambare ndase kaya sapi, awake kaya sapi, buntute kaya sapi, tapi duduk sapi. Yo ora enak, Pak. Katok. Apa? Gambar sapi. Gak iso. Ini persis loh, ini ndase ya kaya ndak sapi, buntute kaya buntut sapi, ini gambar sapi persis. Ora tau roh. Lah aku ning masjid gonku kono lho. Aku mesti landar tarwehno budal dhisik, aku mesti ning ngarepe imam. Wis genah aku ning kono ku wis gak dae wis aku wis budal. Oh, lah mula ora ketok komburi. Lah Lambemu ki lho nek ngomong diatur nek ngomong so. Wong salat ning ngarepe imam lho. Lah nyapa ta? Kowe ning jaba masjid berarti. Sapa sing ngomong ya ning jero? Goblok kowe. Lah kok iso ning ngarepe imam lho? Lho lah iya aku mesti budale dhisik, aku mesti ning ngarepe imam. Sore aku budale. Imam ki ning ngarepmu. Oh, ora ning buriku. Ngayal ta iki? Gobloke iki lho. Sing ning ngarep dhewe jenenge imam. Ngarep dhewe nggonku gopur. Goblok. Ngarep dhewe ta, sing tak ijen ta. Jenenge gopur ngarepan omah wi. Ngene lho Dek Percil, ya ampun cah kucluk sak donya. Piye ta? Sing mimpin salat ngarep dhewe kae jenenge imam. Kuwi gopur nggonku. Imame mburiku. Imam ning ngarep. Mburiku. Bocah rupane kaya diesel kok iso ngomong. Jangkrik tenan rupamu kok genset nang ngelone kancane kok diesel. Wong galih. Ama. Lah tapi non sewu, Bang. Piye jelasno piye? Kancane niku pripun nggih? Niki donya, bumi. Kuwi khususnya wis tuwek, Bos. Oh, berarti nggawa teken karo watu ae ngono ya. Waduh, diwales iki kita ya aku. Ora bumi tuwek iki maksud. Maksudnya piye? Dunia itu sudah tua lho, Dek. Lah ya berarti tua kan berarti mlakune bungkuk nggawa teken karo watu. Rambutnya wis putih wi, rambutnya wis putih. Maksudnya piye? Piye? Garise urip piye wis ngono kuwi. Dadi Lah sing garis sapa terus petelote sak pira? Lah iya, sapa ya iki? Angel aku lah ngomong-ngomong karo awakmu iki ben padha pekoke kita iki telombongane. Iya ta piye jajal ndang lho lemu genahne. Lah iya garise urip kuwi lho, Dek. Sing garis sapa? Priatin malah tak tapuk lambemu tenan kowe malan. Gah aku ngomong karo. Lah urip kok digaris iki lho. Paling tidak awake dhewe ning pindhat iku kudu ngerti senjata tajam. Terus senjata tajam. Apa? Senjata tajam roh ya. Ya dom terus anu jahit kuwi. Aduh. Lho ki yo tajam banget mripatmu coblotnya piteng lho kok goblok kira pecah iki. Piye to? Senjata api lho, senjata api. Senjata api apa tadi aku ora paham ngono. Ngerti ora? Piye to kaya apa to korek jazz? Aduh. Piye to sing enak apine piye to? Yo brem bangsane pistol swara-swarane kudu apal. Iki jajal swara apa? Iki lho aku. Apa Dik? Iki mesti mbokmu ning kali iki. Aduh. Anu pengetan wong. Iki lek kakek mangan kakung mesti suarane ngono kuwi. Iki suara brem. Lah ra roh aku Suara brem ngene. Ora tau delok film Rambo. Wah wis tuwek kowe lak film Rambo. Umurmu wis piro lho, Dik? Rambo. Lha iki apa, Dik? Lah apa iso niteni rondo karo prawan karo ora roh. Wonge takon aku. Lah piye, Cak? Wong wedok kuwi nek gong duwe bojo iki sebutane nona. Lah kok iso nona? Man belum punya suami, Ya. nona. Terus? Tapi kalau sudah bersuami itu nyonya. Nyonya. Tapi kok cek perawan wis duwe anak. Piye, Pak? Nyah nyoh. Lah mangsa ngawur. Lho, kan yo disesuaikan. Cak nom-noman iki tak omong. Apa? Carane golek jodoh iki piye nek teko aku. Keminter kowe. Iya Pak tenan Pak aku lah ngomongi tenan. Isone bojo ayu terus piye carane bojo ki romantis apa ora teko aku. Carane piye? Pomone enek bocah nek ya sinden ini iki Nek umpamane sing mending didelok sitok umpamane sapa ki jenenge ki Tika sapa kan iso kan ya Tika entuk salam kanggone Wildan. iya Limuceng. Oh kuwi cangkem elek to. Hah? Cangkem elek. Lah apa? Apa kuwi? Talimu kenceng. Apa sing ditaleni ra ono? Jenengan ora nggo sabuk. Nganggo. Lagi nih nek ra kenceng mlotrok piye? Iki raceng ondo. Berarti wis ra iso ceng.
Iso wae.